Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Cuma 4 ayatnya ya. Jadi rata-rata dalam satu surat itu rungono, ayat-ayatnya itu seperti bersajak gitu ya. Itu persamaan bunyi pada akhir ayat. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, itu jelas itu. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin. Coba kalau ini persamaan bunyinya apa ini? Ada apa enggak ini? Li'ilafi Quraisy itu. Yaitu semuanya itu berakhiran dengan huruf apa? Halo, rungokno ta? Huruf lin apa? Huruf lin ya. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatasy syita'i was-saif falyabudu rabb alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum min. Nah itu, makanya yang terbaik itu berhenti pada tiap akhir ayat sehingga bisa dirasakan keindahannya ya. Surat Quraisy utawi surat Quraisy, yaitu bangsa Quraisy ini adalah suku yang paling tinggi derajatnya di kalangan bangsa Arab. Itulah sukunya Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu dipilih dari suku yang paling bagus. Iku makiyatun periode Mekah. Arba'u ayatin iku 4 pira-pira ayat. Wasab'a asyarata kalimatan dan 17 kata. Wasalasatun wasab'una harfan dan 73 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin krono kebiasaane wong Quraisy. Ilaf itu bentuk masdar, yaitu kebiasaan. Ya, saya terjemahkan dulu apa ayatnya ya. Ilafihim yaitu kebiasaane wong Quraisy, rihlatasyita ing perjalanan di musim dingin. Rihlatasyita'i ing ya, ing perjalanan di musim dingin, was-saifi dan musim panas. Wal ya'budu maka nyembah sapa wong Quraisy rabb hadzal bait ing pengirane ikilah Baitullah. Wa amanahum dan paring aman sapa Rabb gum ing Quraisy min khaufin saking ketakutan. Nah, surat ini sangat erat hubungannya dengan surat kemarin, apa itu? Surat apa? Al-Fil ya. Jadi fil itu kan rencana Raja Abraha untuk menghancurkan apa? Ka'bah. Padahal Ka'bah itu menjadi kebanggaan semua orangnya, orang Arab terutama. Dan Ka'bah itulah yang menyebabkan bangsa Quraisy itu jadi mulia, dimuliakan oleh semua orang Arab, gitu ya. Karena apa? Karena mereka itu kan yang menunggui Ka'bah, yang menjaga Ka'bah, gitu lah. Sehingga orang Quraisy itu kalau dagang kemanapun itu bathine akeh ya. Nek kulaan dikei apa? Murah ngono. Nek dodol dikasih apa? Mahal gitu loh. Jadi orang Quraisy itu kan tidak punya penghasilan pertanian apa perkebunan. Ada peternakan, tapi yang banyak itu apa? Berdagang. Maka berdagangnya itu 1 tahun 2 musim ya. Kalau musim panas itu mereka pergi kemana? Ke Syam. Syam itu Syria. Syria itu produknya apa? Kerajinan ya. Kain-kain gitu, atau makanan-makanan gitu. Terus kalau musim apa? Dingin itu pergi ke Yaman. Kalau Yaman itu di sana ada pertanian, ada ternak gitu loh. Jadi kalau mereka pergi ke Yaman itu bawa dagangan yang dikulak dari mana? Dari Syam, berupa barang-barang, produk-produk kerajinan gitu. Nah, mereka di sana kulaan makanan, nanti dibawa pulang ke Mekah, dijual kepada masyarakat Mekah gitu. Lah ini kalau bukan orang Quraisy itu setiap perjalanan namanya kafilah, kafilah dagang itu selalu terancam dirampok di tengah jalan itu. Itu orang Arab itu waktu itu masih biadab ya, rampok merampok. Tapi kalau bangsa Quraisy yang bepergian tidak ada yang berani apa? Merampok, karena mereka itu sangat dihormati, berwibawa gitu loh. Nah, makanya di sini masa orang Quraisy nggak mau terima kasih gitu ya, diajak Islam kok nggak mau. Mbok iya mereka itu menyembah kepada Tuhannya Baitullah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang kisahnya begitu ya. Nah, coba kalau Raja Abraha berhasil menghancurkan Ka'bah, berarti sudah hancurlah coba bangsa Quraisy, karena nggak dihormati lagi oleh bangsa lain gitu lah, karena nggak ada Ka'bah gitu lah. Nah itu. Jadi adanya peristiwa pasukan gajah yang dihancurkan Allah cukup dengan apa? Burung, berarti itu adalah mengabadikan ya, melanggengkan kehormatannya siapa? Bangsa Quraisy, karena masih ada Ka'bah gitu loh. Li'ilafi Quraisyin, karena kebiasaan wong Quraisy. Walamu tawilam pada li'ilafi iku imma muta'alliqatun, ana kalane berhubungan bisurati kelawan surat allati qabla hadis surah, yang sebelumnya kita surat, yaitu surat apa kemarin? Surat Fil ya. Peristiwa gajah itu berarti melanggengkan kemuliaan bangsa Quraisy yang suka berdagang. Yang kedua, wa imma muta'alliqatun, lan ana kalane berhubungan bil ayati kelawan ayat allati ba'da hadal hadilam, kang sawise kira lam, yaitu ilafi Quraisyin. Wa imma muta'alliqatun, ana kalane berhubungan bimahdhufin dengan lafal yang dibuang. Yes. Jadi ada 3 ta'alluq daripada huruf li. Karena kebiasaan orang Quraisy hubungannya kemana? Fa'alal awali, mengko ing atase pendapat yang pertama itu berhubungan dengan apa tadi? Surah Fil. Fa inna taqdira, mengko satemene kira-kirane iku faja'alahum ka'asfim ma'kul. Faja'alahum, mongko ndadiaken sapa Allah hum ing ashabil fil ya, ka'asfin ing kaya godhong atau godhong pari, makulin yang dimakan apa kemarin? Dimakan ular. Nah, mengapa ashabul fil dihancurkan? Li hubbi Quraisyin, karena demene wong Quraisy untuk berdagang gitu ya. Karena kesukaan orang itu untuk berdagang, biar mereka tetap eksis, maka pasukan gajah dihancurkan. Ay ahlaka tegese menghancurkan sapa Allah Ta'ala ashabal fili ing pasukan gajah. Litabqa supaya tetap itu bertahan ya. Sapa Quraisyun bangsa Quraisy. Wama lan tetep apa perkara gitu. Wama lan tetep apa perkara qad alifu kang teman-teman biasana sapa Quraisy. Bayane min rihlatis syita'i saking perjalanan di musim dingin. Musim dingin ke Yaman ya. Wasaifi lan musim panas. Jadi di sana kan ada 4 musim, musim dingin, musim panas, musim rontok, ya, musim semi. Kalau kita kan cuma 2, musim penghujan sama musim kemarau. Karena khatulistiwa. Ruwiya diriwayatake apa anna Umar sak temene Sayyidina Umar radhiyallahu anhu iku qara'a maca sapa Umar fi sholatil maghrib di dalam salat maghrib fi rakaatil ula dalam rakaat pertama maca ing wattini ing surat wattin. Nek maghrib itu mesti surat pendek-pendek. Kalau isya rodok panjang. Nek subuh itu panjang gitu. Wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kedua maca ing Alam Tara ing surat Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wa li ilafi Quraisy dan surat li ilafi Quraisy ma'an hale bareng-bareng. Jadi 2 surat dilanjutkan dalam rakaat kedua. Ini seolah-olah koyok-koyok 2 surat ini jadi satu. Memang hubungannya sangat erat ya. Min ghairi faslin saking tanpa misah, tanpa memisah bainahuma di antara Alam Tara dan li'ilafi Quraisy. Bismillah dengan ayat Bismillahirrahmanirrahim, dengan Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna Ubay bin Ka'ab lan sak temene sahabat Ubay bin Ka'ab yang ahli Quran juga iku jalan dadiaken sapa Ubay huma ing Alam Tara dan li'ilafi fi mushafin dalam mushaf Ubay suratan wahidatan ing surat siji. Jadi sebelum Quran itu dibukukan pada zamannya Abu Bakar dan Utsman, itu sahabat yang ahli Quran masing-masing punya catatan dewe, ya mushaf gitu. Dan itu 2 surat ini dijadikan satu. Yes. Wa alasani lan ing atase pendapat kedua yaitu apa? Wa imam muta'alliqun bil ayatil lati ba'da hadilam. Wa taqdiru mengko kira-kira niku fal ya'budu rabb hadzal bait. Jadi li ilafi Quraisyin karena kebiasaan orang Quraisy berdagang dan mereka dilindungi dan dihormati gitu ya. Maka kelanjutannya fal ya'budu gitu. Maka supaya nyembah sapa Quraisy Rabb hadzal bait ing pangerane kela Baitullah alladzi qasadahu kang wis nyejo sudah menuju ing bait sapa sabul fil pasukan gajah. Mereka sudah berangkat menyerang tapi lalu digagalkan, sehingga kemuliaan orang Quraisy juga tetap berlanjut. Maka silakan ya, hendaklah menyembah kepada Allah. Summa inna rabbal baiti, nulis sak temene pangerane Baitullah Summa inna rabbal baiti, nulis sak temene pangerane Baitullah Allah Ta'ala iku dafa'a nolak sapa rabbul bait hum ing ashabul fil an maksudihim saking tujuane ashabil fil. Untuk apa Allah menghancurkan ashabul fil? Lah ini li ajli ilafi Quraisyin, krana arae kebiasaane wong Quraisy, wa naf'ihim dan aweh manfaate wong Quraisy. Supaya wong Quraisy itu gelem ibadah itu kepada Tuhannya Baitullah. Liyaj'alu tegese supaya ndadekaken sapa wong Quraisy ibadah ing ibadahe wong Quraisy yaitu nyembah Allah, syukran ing syukur lihadin nikmah maring ikilah nikmat. Yes. Wa ala salis lan ing atase pendapat ketiga apa tadi? Hubungannya lam itu, yaitu hubungan dengan lafal yang dibuang. Apa yang dibuang? Wa ala salis lan ing atase pendapat ketiga yaitu ta'alluq dengan mahdhuf. Fa inna hadhil lama mongko satemene iki lam li ilafi Quraisy iku lamut ta'ajjubi, lam yaitu lam gawok atau lam yang bermakna heran. Baka'annal makna mongko kaya-kaya satemene maknane ayat iku ajabu, ajibu ya, bukan ijabu, ijabu gawa sira, herano sira li ilafi Quraisyin maring kebiasaane wong Quraisy. Yo apa sih wong Quraisy iku? Sudah dikasih nikmat oleh Allah, dikasih fasilitas, dagang lancar, gak ono sing ganggu, batine akeh karena dihormati orang. Lah kok nyembah tetap nyembah apa? Berhala. Gak mau nyembah kepada Allah gitu lah. Jadi Ka'bah itu dibangun oleh Nabi Ibrahim. Tapi oleh orang Quraisy malah sekitar Ka'bah itu dipasang berhala sebanyak 360 coba. Berarti kan penuh sesak ya. Nah, ini adalah hal yang aneh gitu ya. Gumuno sira gitu. Wadzalik utai mengkono-mengkono ijabu, heranlah. Iku lianam krana satemene Quraisy kula yaumin dalam setiap hari iku yazdaduna padha bertambah sapa Quraisy apane ghayyan lacute, lacut atau sesat, wan ghimasan lan terjerumus ya fi ibadatil ausanin dalam menyembah berhala. Jadi nggak mau syukur kepada Allah. Wallahu tawi Allah Ta'ala iku ya alifu mempersatukan sapa Allah syamlahum ing perkarane Quraisy. Wong Quraisy itu oleh Allah sudah dibikin bersatu gitu loh. Padahal orang Arab kan waktu itu senangnya perang saudara ya. Tapi Quraisy itu solid. Nah ini satu nikmat. Wa yadfa'u lan nolak sapa Allah al afating pira-pira bahaya anhum saking wong Quraisy. Suku-suku Arab lain nggak ada yang berani mengganggu atau merampok. Wa yunazzimu lan Gawe teratur gitu ya. Gawe teratur sapa Allah asbaba ma'aishihim ing pira-pira sebab atau sarana penghidupane wong Quraisy. Masyaallah wong Quraisy sing gak duwe sawah, gak duwe kebun, tapi ya mangan karena mereka oleh Allah diberi sarana ekonomi yang sangat teratur, yaitu dagang ke Yaman dan ke mana tadi? Ke Syam. Wadzalika utai mengkono-mengkono wadzalika utai mengkono-mengkono apa namanya itu, yu'alifu syamlahu, mempersatukan hatinya. Iku la syaka ora ana ragu anna usatmane dzalik iku fi ghayati ta'ajjub ing dalam notoke mengagumkan, notoke mengagumkan min azimi khilmillah, saking agunge arise Gusti Allah. Aris itu sabar ya. Wa karmilan kelomanane Allah. Artinya apa? Gusti Allah itu sudah maringi nikmat yang luar biasa kepada orang Quraisy, tapi timbal baliknya mereka malah menyembah berhala. Tapi oleh Allah kak masih dibiarkan, enggak disiksa. Itu saking sabarnya Gusti Allah gitu. Ilafihim yaiku kebiasaane Quraisy. Ya lafal ilafihim iku badalun badal min ilafi al awali, saking lafal ilafi Quraisyin yang pertama. Kebiasaan apa? Ah gitu, yaitu kebiasaan dagang. Wa qara'alan maca sapa Ibnu Amir maca ing li ilafi Quraisyin, i-nya enggak pakai ya. Bi ghairi ya'in, tanpa ya, badal hamzah sesudah hamzah. Li'annal mubdala minhu, krana satemene perkara yang dibadali iku mutlakun, lafal mutlak, yaitu li'ilafi Quraisyin itu masih mutlak. Krana kebiasaan wong Quraisy, kebiasaan apa saja mutlak. Terus wal badala lan satune badal iku muqayyadun, dibatasi bil maf'uli bih, klan maf'ul bih, yaitu apa? Ilafihim rihlatas syita itu. Jadi badannya lebih khusus daripada mubdal minhu. Au taqidun lafzi atau taukid lafzi ilafihim. Farihlatun monggo farihlatas syita'i, monggo ta lafal rihlatas syita iku maf'ulun, menjadi maf'ul li ilafi kedua lafal ilafi Quraisyin al awali yang pertama. Yes, ini bahas lafalnya. Wa qaralan maca sapa Ibnu Amir maca ing li ilafi Quraisyin bi ghairi ya'in lan tanpa ya ba'dal hamzati sesudah hamzah. Wal baquna lan maca sapa qura yang lain biyain lawan ya ba'da sesudah hamzah, berarti li ilafi. Wa ajma'alan mufakat sopal kullu sekabehane qura, sekabehane ahli qiraat ala isbatil ya ngatasé netepake ya, ya fisani in dalam ilaf yang kedua. Kalau pertama itu ada yang li ilafi, tapi kalau ilafihim itu semuanya menetapkan ya-nya, tidak dibangun. Fisani dalam lafal ilafi yang kedua. Elimu alafatihim tegese krana kebiasaane wong Quraisy. Kalau mu'alafah itu kan masdar mim ya. Kalau li'ilaf itu namanya masdar ghairu mim. Qala Ibnu Adil wa min gharibi ma lan iku setengah saking keanehan atau keindahane perkara ittafaqo kang mufakat apa ma, mufakat itu artinya sama, fi hadanil harfain dalam ikilah dua huruf, yaitu ila li ila fi Quraisyin dan ila fihim. Anal qurra saat temene para qurra iku ikhtalafu padha berbeda pendapat fi sukutil ya'in dalam gugure ya wasubudiyah dan tetap ya fil awal yang dalam lafal ilaf yang pertama. Ma'at tifaqil masahif sertane mufakate pira-pira mushaf ala isbati ngatasé netepake ya khatan ing dalam tulisane. Nah, ini sesuatu hal yang aneh ini, karena dalam tulisan semuanya sepakat li'i lafi pakai ya, tapi bacanya ada yang pakai ya, ada yang tidak. Wattafaqo lan padha mufakat sapa qurra ala isbatil ya ing atase netepake ya pisani ing dalem lafal ilaf yang kedua ma'at tifaqil masahif satane mufakati pira-pira mushaf ala sukutiha ing atase gugure ya minhu saking sani khoton ing dalam tulisane. Lah ini jadi kebalikannya. Yang pertama itu semuanya bersepakat menetapkan ya tulisane, tapi maksudnya berbeda. Yang kedua justru sepakat membuang ya tulisane. Faza mengkotawi iki ittafaqo iku adallu dalilin paling jelase dalil ala anal qurra ing atase temene para qori iku muttabiuna padha mengikuti al asara ing hadis wa riwayata dan riwayat la mujarradal khatti ora ing semata-mata tulisan gitu ya. Jadi qurra itu mengikuti gurunya, tidak mengikuti tulisannya. Wa qara maca sapa Abu Ja'far maca ing li ilafi Quraisyin ilafihim kono ya e plus dikasih hamzah kelam, oh bukan li ilfi Quraisyin, saya ulang maca ing li ilfi Quraisyin masdar ilfihim dikasih hamzah dengan kasroh hamzah wasukunil lam dan sukunil lam bizinati khimlin kelawan wazan khimlin ilfi khimli. Wan ibni Amirin lan iku saking Ibnu Amir utawi ilafihim ilafihim kebiasaane wong Quraisy bizinati kitabihim kelawan wazane lafal kitab ilafi kama kadene membaca ilafihim ruya riwayatake apa an Ibnu Katsir aidan wa riwayatake an Ibnu Amir aidan malih kama kadene perkara ruya kang diriwayatake an Ikrimah apa lila fi Quraisyin ya. Macane apa? Lila fi Quraisyin biyain sakinatin lawan ya kang sukun dalam sesudah lam. Wa qara'a maca sama Ikrimah Maca ing liya lifa Quraisyun gitu. Liya lifa supaya membiasakan sapa Quraisyun wong Quraisy. Fi'lan mudhari'an, yaitu kelawan bentuk fi'il mudhari'. Wa anhu lan saking Ikrimah juga aidan halimali utawi lafal liya'lif, liya'lif supaya membiasakan sapa Quraisy ala amri ngatasi fi'il amar. Wis, ini bahas lafalnya. Kita lanjutkan. Karena kebiasaan orang Quraisy, kebiasaan apa? Rihlatas syita'i ing perjalanan di musim apa mau? Dingin. Wasaifi dan musim panas. Intiqaliyah tegese pindah-pindah itu ya bepergian. Bepergiane wong Quraisy. Aikana tegese ana iku li Quraisyin bagi bangsa Quraisy apa rihlatani dua perjalanan. Rupane rihlatun satu perjalanan bisitai ana ing musim dingin ilal Yamani ke Yaman. Mengapa kalau musim dingin pergi ke Yaman? Nah ini li anak krana satemene Yaman iku adfa'u luwi anget ya, luwi anget karena Yaman kan juga banyak pepohonan, anget. Kalau Mekah kan padang pasir meluru, jadi dinginnya nemen. Wa biswafi dan di musim panas ila Syami maring Syam atau kalau sekarang Syria. Pakanut monggo ono sapa asrafu ahli Makkah, mulia-muliane ahli Mekah atau tokoh-tokoh ahli Mekah yang rata-rata itu pedagang. Iku yartahina padha budal berangkat sapa asrafu Quraisyin litijarati krana berdagang. Hatainir rihlataini kelawan ikilah dua perjalanan ya. Setelah mereka kulaan wayatuna lan padha teka sapa Quraisy li ahli baladi maring penduduke kotane wong Quraisy yaitu kota Mekah, nekaaken ma ing barang-barang yang tajuna kang padha butuh sapa ahli baladihim ilai maring ma bayane minal atimati saking pira-pira panganan wasiap lan pakaian. Jadi kulaan ke Syam, pakaian-pakaian dibawa pulang dijual kepada penduduk Mekah atau makanan. Wa inna makanu angin pestine ana sapa Quraisy iku yarbahuna padha bati. Bati itu apa? Untung. Fi asfarim dalam pira-pira bepergiane wong Quraisy. Kenapa kok selalu untung? Li anna mulukan nawahi karena satemene raja-rajane pira-pira penjuru ya, raja-raja kawasan-kawasan lain iku kanu ana sapa muluk iku yu'adzibuna padha ngegungake sapa muluk ala Makkah ing penduduk Mekah. Jadi cara ngono ya gus kabeh gitu ya, kemana-mana dimuliakan gitu ya. Nek kulaan dikai murah. Kono sing gawe susu ya. Itu nentek ta jaine. Dia susu tok nggak apa-apa. Wa yaquluna lan ngucap sapa mulukun nawahi, raja-raja di sekitar Mekah. Ngucap ngene, haulai utawi iki Quraisy ya, suku Quraisy iku jiranu Baitillah, pira-pira tanggane Baitullah. Wasukkanu harami lan pira-pira penduduke tanah harame Gusti Allah. Wa wulatul Ka'bati lan para penguasa Ka'bah atau penjaga Ka'bah. Jadi harus kita muliakan. Hatta annahum sehingga saat temene mulukun nawahi iku kanu ana sapa muluk iku yusamuna padha ngarani ahla Makkah ing penduduk Mekah ahlallah ing keluargane Gusti Allah gitu. Begitu disanjung ya. Coba kalau Ka'bah itu jadi hancur, mereka kehilangan kedudukan ya kan. Falau tamma monggo lamun sempurna lil Habasyati kadhe bangsa Habsyi, yaitu yang diwakili oleh siapa? Abroha. Apa sing sempurna ma tujuan azamu kang padha nyejo sapa Habasyah aling atase ma bayani min hadamil Ka'bati saking merobohkan Ka'bah. Coba kalau itu berhasil, lazala mengkoyakti ilang amhum saking sapa Quraisy apa hadzal izzu ikilah kemuliaan wala batalat telan yakti menjadi apa namanya terhapus apa tilkal mazaya ikulah pira-pira kemuliaan bayane keutamaan bayane minat takdimi saking diagungake wal ihtirami lan dimulyaake wala soro lan yakti dadi apa sukanu Makkah para penduduk Mekah iku kasukani sairi nawahi kaya penduduke sekarine pira-pira kawasan yaitu yutakhattafuna padha diserobot ya. Diserobot atau di apa namanya ya dirampok sapa Quraisy minggu lijanibin saking saben-saben arah gitu. Seperti bangsa lain itu setiap perjalanan akan dirampok. Wa yata'arradu wa ta'arradu lan diganggu sapa lahum kadue Quraisy fi nufusim dalam awake Quraisy wa amwalim dan hartane Quraisy. Tapi Allah melindungi Ka'bah, berarti juga melindungi kemuliaan orang Quraisy. Ayo do nyembah Gusti Allah gitu. Fasdadat monggo bertambah-tambah apa tilkal manafi'u iki pira-pira manfaat wal matajiru lan pira-pira perdagangan hatta kana sehingga ana sapa fakirum wong fakire Quraisy iku kaghanihim kaya wong sugih Quraisy. Dadi wong Quraisy kalau sing melarat, masuk melarat itu masih terjamin ya. Falamma ahlaka mongko tatkalane menghancurkan. Oh, keliwat mau ya. Sapa Allah Gusti Allah ashabal fili ing pasukan gajah izdadat mongko bertambah apa qimatu ahli Makkah, yaitu regone atau nilainya penduduk Mekah fil qulubin dalam pira-pira ati atine menungso wazdadalan bertambah-tambah apa takzimu mulukil atraf oleh ngegungake raja-rajane pira-pira kawasan lalu maring ahli Mekah. Fazdadat mongko bertambahlah apa tilkal manafi'u ikilah pira-pira manfaat yaitu badi-badi Wal matajir lan pira-pira perdagangan. Hatta kana sehingga ana sapa fakiru mung fakire ahlu Mekah iku kaghanihim kaya wong sugih ahlu Mekah. Wajah Islamu nuli teka apa agama Islam wa hum utawi ahlu Mekah atau Quraisy iku ala zalik tetep ing atase iku kemulyaan. Tsumma qala wa li hadza. Gimana itu dilihat? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an ij'alhu lana imama wa nur. Masih tahlil kok dawaman?